Wayahe. Lambeku kobong. Aku mlayu ndi? Kowe rono. Wis wani urung. Sik, gosek ben slow. Tambah biantar kok. Gosek lho ben mlayu kabeh lho. Engko bajake mlayu rono kok sumet. Mlayu rono. Ya ora apa-apa ya putih telateni ngene iki ae. Ijane piye to wit mau tek randang tugel-tugel iki apa gablok apa piye? Jane ora jane. Tapi dek ngene piye? Lu. Bocah piye bisa jasane yo enak. Jaba bayi apa wingi? Nek gegeran apa iki? Ya ampun. Ram. Nek gegeran apa iki? Ya ampun. Ya Allah. Selamatkanlah hambamu ini ya Allah. Namari. Ning barne iki sik lah. Yo ndang bar-bar. Wis mbuh kok iki kok. Dadar-dadare gawe bingung wong asline kok. Enak wong graji ngene yo. Jane nek gegeran apa kuwi gumun jane iki. Apa terus ning omah ya iki. Gaji ngene iki. Ya wis balik dungane sik bismillahirrahmanirrahim. Di pota-poti pucuk pajapu titing graji ditelatene pupu gawe lincak dinggo turu amin ya rabbal alamin. Wis mulai ketoke. Nek mari iki ketoke kene karo bae iki gak oleh ketoke iki. Laut sik terus ning omah. Karbite. Cek budi lho. Ya, wih, iki lah. Wih lho, gede. Ini nak masuk. Masuk. Kabani lho, Go. Oh, krungu ete ben bongko. Iya. Apik wis. Asa budek meneh wis ben. Ben bongko. Ate budek kan Kek apa bocah-bocah ning karo kejawen. Kemarin mumput terus sawah gagal. Delok sik. Oh, alah bae dolanan apa ke jenenge long bae. Bae iki kelakuane gegere donya iki. enakne ya. Ji, Kak. Bro. Dikira bukan. Gak meneh. Lho. Ngawuran iki. Gegeri wong iki. Kelakuane. Ayo rene, mumput rene. Oh, iya. Rene. Wis tok barang iki, ora datang ya. Atane. Mau masalah. Cepet tang. Tunggu. Wong dek tamongi. Maju. Kita padha lungguh kene kabeh, anteng. Ora dolanan enteni sik aku arep jemput pekakku kalau anu ora ini iki yo. Ngene lho, sing penting ngene iki lho, dolanan iki. Ngene iki karone pokokne aku wong yo weh lungguh ngene omongi. Semone, ngomongane dolanan kuwi ponakan bara bangsat ndek lagi didoni ngono ya wis lakuane kok ngono. Asa kuwi aku wae. Ngono diomongi. Ngene iki lho paedahe apa ngene jane paedahe ngene, he? Arep mateni kowe lho. Oh ya cangkeme iki tak irisan ngono. Desa ngono ora oleh karo wong tuwa kaya ngono iki. Ana kelakuan wis ora urus lan bocah-bocah iki. Jane ngene ngapa ngene jane? Ini lho, teh. Iki kan yo poso-poso. Tata golek hiburan kan nunggone buka. Poso-poso yang nunggone buka darus-darus ning musala ngono kae. Raketane musala nggur turu ya ora apa-apa penting ning musala patote. Mau ndelok pengajian, rungokne pengajian ngono ya penting. Darus-darus ya apik. Kena damai ora? Wis moro nang aku sesuk sore tak undangne Pak Amar. Amar sapa? Amar Zoni. Bagaikan langit di sore hari berwarna biru, sebiru hatiku menanti kabar. Hei, Larangan apa? Ya bah, ya wis ta. Wis tak padha balik. Waduh, gamanku ceklek piye iki wis. Tak perbane kok ngene mas anu ya sepurane.
wis sore wis yaene ndang padha balik. Sesuk aja lali maro omahku sore kabeh. Tak undang Pak Amar sesuk. Ya Padha dia maro. diomongi perhati. Yo kabeh diomongi, sesuk pengajian gede, pengajian abar sesuk. Aja lali baju koko sarungan pakai kopiah, oke, baju masuk. Oke. Konsumsinya. tak tertib menu. Masalah konsumsi gampang. Wis padha maro. Aja lali, ndang padha balik. Ya. Iki tak pek iki. Sprenge kanggo gawe lincak. Kanggo gawe lincak iki. Ndang padha balik. 1 hari kemudian. Dari sawah. Bareng. Ayo. Lincak kok kopiah. Oh iya, kopiah. Seto, enteni. Piye mbahmu tak bagus ngene. Piye wae nganggo kopiah? Sing penting lah auratnya tertutup. Yes. Sik mandek sik. Berarti iki pengajian pindah. Ning ndi? Nganter Pais. Kono ya? Lah yo kono kae. Kono ya? Makane pindah piye omah. Ayo to. Tuan. Kok telah kok. Ya, moga akan mlebu. Ya. Ya, tang mlebu. Wis, tang mlebu. Teko teh ya ini. Ya wis, kabeh bentane kiai ini jero, tang mlebu. Ya api tenan yo main. Oh iya. Wis bener rek yen, nunggu kabeh, nunggu sik. Nggih. Nunggu. Nggih. Dan di liyane iki ning ndi liyane? Sopo? Yo dapet. Gapet anake nangis ya. Lah lek arek ning liyane. Anake ngopeni cemplene. Tak kira booking yang ngopeni. Iya. Wis terus di. Iki kabeh sik. Tak anu. Ngguri sik. Berarti suwimen jan. Ya tuh. Ini bergingsing. Piye? Wis nunggu sing rapi ngene. Nunggu sing rapi terus adep ngarep ya to. Nunggu sing mana? Karo nunggone kiyaine. Wis karo nunggone kiyaine. Sik anu nunggone kiyaine iki. Wis setelne anu sik, ndang ajan sik lho. Sik. Yo, wis yo tak betul nunggu. Silo kabeh. Loh, jadi pengajian teh. Lha yo iki pengajian iki. Ya lah, iki lho pengajian. Raden menuju Raden dan bagus. Wis ndang anten. Wis ndang silo ngate arep. Aduh bagus iki. Teh. Wis. Tak duwe akeh sih. Awal. Iya, terus menganggap pengajian kan video kok iki. Iya iya to. Ya bener ya, Teh. Heeh. Ngomong ngono. Lah, cocok iki. Apa? Oh, itu. Kan kecil. Ate. Cocok iki. Masuk iki. Lima jam kemudian. Iya iki. Ayo mulai. Gak beres iki. Gak beres iki. Yang jangan anggap pengajian sama saya video kok. Ayo mulai. Gak beres sih. Sah. Ya, ayo. Apa jane? Ndang ben. Yo. Loh. Leleng cuma ngomong ya. Berarti pengajian malah ngene. Loh. Jadi yo mau enak tapi ya. Yo bayang ya.